glali keh kulane ku bocah ayu nduk sekar martuwi ana apa yang nimbari marang anakmu aku ngunjukake syukur mering mesaning Gusti kang maha murah ya nduk awit kita kabeh wektu iki pinaringan karahayon dening pangeran mligine awake dhewe sak kanca dikeparengake sowan marang kadipaten Klaten meneh ya nggih iya ya ngaturaken genging penuhun kula ingkang tanpa upami kunjuk dhumateng Bapa Haji Sutarno S.E.M. Hum Bupati Klaten tuwin para kadang panitia ingkang boten waleh-waleh nimbali kula dalah para kanca ing saben pengetan hari jadi iki kaya adate ya mak ujube mengeti utawa ambal warsa kelahiran ing Kadipaten Klaten ingkang kaping 205 taun ya yung iya nduk iki pengertian ambalawarsa Kadipaten Klaten ingkang kaping 205 taun ngono ya mak kejaba mengerti kang kasebut ing ngarep iku kok ngiras pantes ndudi daya kepiye supaya ladang Kadipaten Klaten kuwi payu didel ya nduk kok malah didel to mak sing tak karepake didel kuwi tegese menjual hasil produksi Kadipaten Klaten untuk meningkatkan pendapatan asli daerah kok nduk. Oh, ngono. Apapun yang memiliki nilai sebagai sumber devisa wajib ditingkatkan nduk. Termasuk menjual tempat wisata marang para turis lokal lan turis saka mancanegara bareng kuwi ya, Mak. Bener nggih, tak suwun Kadipaten Klaten aja mung dadi penyaji komoditi regional wae ya nduk. Ning bisa menyajikan produk unggulan komoditas ekspor ya nggih. Amin ya mak. Dasari panjenenganing Bapak Bupati kagungan visi ke depan ngajak rakyat Kadipaten Klaten ya iku tansah memupuk persatuan dan kesatuan kanggo saka guru hambangun Klaten iki ya mak. Goroh bisa mbangun yen kahanan iki ora tentrem. Mula keamanan lan ketentreman kuwi aja mung dipasrahke marang aparat wae ya yung nanging setiap warga yang ber-KTP Klaten hukumnya wajib untuk menjaga ketentreman daerah dhewe iki mau ya yung. Iya bener kan. Sing penting warga masyarakat Klaten aja gampang dikompori marang sapa wae kang tumuju marang tumindak anarkis ya nduk. Iya yung hooh. Kajaba saka kuwi nggir Bapak Bupati sak jajarane uga ngudi marang pemberdayaan sumber daya manusia sing perlune kanggo ningkatake tumrap perekonomian kuwi mau kok nduk. Iya syukur yung hooh. Aku melu seneng dene para pamong terus meningkatkan marang pendidikan ingkang tumuju marang ungguling sumber daya manusia mak ning ya ora kalah penting lho yung apa nggir apa sing ngerti aturake kabeh warga Klaten disiwun supaya aja lali marang tembung demokrasi ya yung demokrasi mono ngergani marang penemu ning liyan orang duwene sikap otoriter lan ora arogan. Sabab bedaning penemu mau mujudake kanugrahan saka pangeran kok, Mak.
ya kanthi bedaning penemu mau malah bisa saling mengisi siji lan sijine. Sakemah sekabeng perkara bisa dirampungi kanthi musyawarah. Ingkang tumanjane bisa mufakat utawa golong gilik ya yung. Nduk, piye? Demokrasi kuwi bebas dalam mengeluarkan pendapat ya, Nduk. Iya, yung, heeh. Kuwi mau demokrasi. Iya. Lah yen merdeka ki kepiye, Nduk? Merdeka kuwi tegese ora kewengku dening negara liya, Pak. Duweni kebebasan ngatur rumah tanggane dhewe dengan tetap menjunjung tinggi harkat dan martabat ingkang sarta orang ngerampas hak asasi seseorang yung. Nanging kudu konsisten dalam menegakkan segala aturan maupun hukum yang berlaku. Kuwi jenenge merdeka, Mak. Ngono, Nduk. Iya. Mula sing tak suwun masyarakat Kadipaten Klaten harus merasa bangga sebagai warga Kadipaten Klaten kene ya, Yung. Tenang kuwi, Nduk. Kudu rumangsa bagya mulya. Iya, monggo nyatane biyung pirsa dhewe. Klaten iki akeh produk unggulan masyarakat sing wis diakoni dening publik. Ning aja lali lho, Ngger. Ibarate omah ngono pondhasine kudu sing kuat. Mongko tumrap wong mbangun daerah supaya maju kuwi, pondamene manggon ana nggon sumber daya manusiane kok, Nduk. Yen SDM-e kuat tur isih dilambari iman lan takwa. Lan uga tansah ningkatake ilmu pengetahuan apa dene teknologi. Wah, oh, tenan kok, Nduk. Sing jeneng sejahtera, maju, mandiri mesti bakal wujud kok, Nduk. Ning ya kuwi, Yung. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tu urihan dayani. Kuwi piwulang luhur saka swargi Ki Hajar Dewantara, aja kongsi dilalekke ya, Mak. Bener nggih, heeh. Karo maneh sing jeneng pejabat sak jajarane kuwi dudu raja kok nduk dudu ratu. Semono uga legislatif lan rakyate ya ora mung waton sulaya, ning sulaya sing nganggo waton. Bupati lan wakil bupati kuwi pamong dene rakyat kuwi sing dimong ya nduk. Sing momong lila-lila sing dimong ora manja kuwi dadine ya banjur kompak kok nduk. Iya ibar kaya dene kembang karo cangkoke. Heeh. Sabubare kekayang luhur ya kelakon merko digarep serba tenang separan kok nggih. Iya. Rak ngingeten to Mas Haji Sakirun? Cocok. Alhamdulillah, cocok nganggo nemen niku. Inggih. Kene iku wau kuncine kesatuan dan persatuan niku wau. Pokokipun napa kemawon nek pun kerukunan niku pun notok. Inggih. Kula sugih nek gak rukun. Wong sakniki kerukunan niku larang ya bujange. Eh saestu kok. Awis sanget. Dasaripun donya menika gak masing ampun namung kerukunan kok Mas. Kerukunan Irun. Rumah tangga nggih namung kerukunan. Inggih. Bojo ayu ya rong karuan rukun. Bojo bagus ya karo rong karuan rukun. Puluh ayu nggih ta? Inggih. Nek manasati ya ora rukun. Inggih. Bagusa nek nglarani ati nggih mboten rukun. Inggih. Nek kula cara golek bojo nggih pesek rapopo. Ndek rapopo, sing penting bolak-balik meteng ngoten mawon malah. Sepun alhamdulillah. Ha sakniki nek ukuran bagus nuwun sewu niki bab kerukunan. Mulanipun Pak Bupati, Bapak Bupati Klaten mengajak masyarakat supaya menjaga kesatuan dan persatuan. Niki gaman ingkang paling ampuh panjenengan saestu. Bojo bagus, kiranganipun apa cobi? Dani Dewa. Madu. Pas kaungu wis pegatane ya teman-teman. Lah nggih. Cici Paramida kurang sugih, kurang ayu, padu. Manuhara? Heeh. Ora iso ngopeni manuke sing kakung geger. Luwung nggih pesek-pesek rita pokoke ambekan ngoten man malah. Cascis-cascis ngoten. Kandamu sak klimah kuwi jane padha karo ngelek-elek aku. Kok iso? Ayo wis pokoke ora ndek bojo ayu pesek-pesek ora apa-apa, rak padha karo ngelelek aku to. Lho, kowe apa ngrumangsani nek irungmu atret? Lha nek aku ngrumangsani ning saiki coba. Piyayi Klaten sakmene okae, kowe ora ngerti kok. Ngapa? Aku medun saka mobil iki padha ngelokke. Piye? Edanane
Pak Bupati kagungan kerso kaya ngene, wah kok iso ngundang bintang tamu Manohara. Weh. Aku medan iki dadi lokke kaya ngono. Nek iki manuk gagak. Ora hara. Manohara kok mblekesek kaya ngono. Ning sedep kok iki cara dong katesno nek ora digodhog karo lemah wis tetep pahit nek iki. Kok iso? Ya mula sedep kuwi mau sekangen lho golek wong sedep kuwi. Ya. Tak sewang-sewang kowe iringan rupamu kaya ada kinang. Aku ki pancen tak akoni, rupane elek. Daya tarike sing gedhe. Iya iki. Kasing elekne sinyal ya sing hebat kowe iki. Wah, mbak-mbak kaya ngene ditresnani Pak Bupati. Halah ibu wis dawuh lho. Bu Narno dawuh. Ibu piye? Ke Mbak Yati aja leh mulih. Ngono kuwi. Sesuk-isuk. Matur nuwun, Bu. Arti pundhut arep go seret-seretan putrane kowe. Kale gemedhe kok kaya iya-iya. Malah kaya kulit jeruk. Mas kelo dawuh kelo Klaten kok beda. Kulane iki nek arep dienggo apa, ngono apa dipundhut abdi? Apa pembantu rumah tangga? Ah, alah, ngepek pembantu rumah tangga iki ya bingungke. Kok iso bingungke? Ya dienggo contoh apa kowe coba? Kon ngelapi kaca mesti ra iso resik. Aku ora ngerti. Ana petingane aku iki. Petingane napa? Pembantu rumah tangga iki petingane mbatri. Oh, nek kon blonjo kaya aku pinter aku. Aku tahu. Tahu tenan, sak jebian cek uripku ra penak ya dadi pembantu. Kok iso? Derek Gusti Benowo. Ten kraton. Wih, derek Gusti Benowo. Nggih, ya rawuh Gusti Benowo. Rawuh Gusti Benowo. Alhamdulillah Gusti. Aku derek Gusti Benowo nalika semana ke. Kirun, nggih Gusti. Tukokke rokok. Wedih. Samsu. Duweke 20. 20.000. Nggih, rokane piro rokoke? 8.000 tik. 12.000 gawanen. Wah. Wah, tanpa dituntut dijujur. Apik tenan Gusti Benowo. Sesuk dawuh. Nggih. Kirun, nun. Eh, tukokke wedang, nggih. Duit 10.000 regane piro 5.000 6.000 go nggih waduh 16.000 lah kok sok mbene no kirun nggih susuke wingi ndi po titip iki aku ngono kae Pak Jek dianggap celengan aku lah nggih menika namung guyon lho Gusti wong-wong jane ya nggo ngetas kowe tenane Kirun ki jujur apa ora ning ternyata kowe ki arep rupane elek ya pesek ning jujur ngono ya ta jane lu wong ra jujur kok aku kowe wis lu wong ra jujur hadir wangi jujur saiki ya ajur kok ngono ampun ngoten ora ni ya mesti dikukui jujur oh jujur tetep dikukui jujur kacang ijo lho malah pleset jujur sengkolo ya alhamdulillah Klaten kok inggih kula niki jangger kowe sumpah nembe niki kula ditanggap hari jadi Klaten kok dengaren ngoten kula matur nuwun Pak Narno alhamdulillah Pak inggih alah ngincipi hari jadi Klaten inggih sesuk duit langsung tak wehke bojoku niki alhamdulillah dek melawak niku usah kok. Oh nggih. Nggih biayai anak kula sing sekolah wingi sing SMP. Wah mboten munggah. Alah. Ora munggah Dik pamer. Ora munggah saestu malah enek sing ra lulus kok. Lendagel dilucok-lucokke nggo ngragati bocah renek sing tumanja. Ah sing sekolah ning SMKI malah ngetengi kancane. Alah lah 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 lah. Ganden kuwi kancane Wahyo kuwi ya Isra. Jenenge kecelakaan ini. Kecelakaan apa yang geragas kok kene lendakile dilucok-lucokke tetak malah matur nuwun Pak Narno alhamdulillah nggih kembang trimo merang teles nedha trimo pangeran sing bales amin menawi saged ditindak lanjuti tiap tahun Pak nek tiap tahun ki mesti wayangan ki mesti inggih ya dalange ya panjenengane Mas Anom Surata kuwi mesti kuwi wajib kok dagelane sing ora mesti ya Inggih. Ya alhamdulillah dalu menika komplit, Mbak Yati nggih wonten. Inggih, mlujeng dalu Bu Yati. Mlujeng dalu Mbak Yati. Wah, ngantos kangen kula pun panjenengan. Njeh, kula wingi mboten saged nderekaken. Inggih. Tanggal kalih dasa iki mawon kula nderekaken malih, Mas. Dateng pundi? Jombang. Amin. Njeh. 20. 20. Lepat likur Kejaksaan Agung gak melu to kowe. Batal wingi kuwi.
Wah, ragel melu. Mas Kirun nggih kedah mirsani sikon nipun. Sikon pripun sing bajindul niku nggih sing ngebom niku kok. Lah nggih. Arek wayangan perkara bome batal kabeh. Pak Indarman Supanji kadung nimbali, kadung ditandake jas e aku. Nggih. Ngene iki arek njaluk ijol sapa? Nggih sing ngebom mboten. Sing ngebom sayane mboten kepanggih kok ngono. Lah kowe kok mengar ndadake jas to? Aku kuwi wis tak congke tak nggo nyarutang. Nggih. Wong aku utang semen tak nggo dandani ning Muntilan nggo buka warung kucing kuwi. Tak congke semen bae ra sida ngono kuwi ora ngenes aku. Ya mula alhamdulillah tanggap klaten ngeten iki. Nyambut gawe urung duit lunas alhamdulillah. Matur nuwun nggih bocange. Kontri kantor. Nggih kantor wangsul nggih kan glibet mawon mangke. Nggih ten ngajeng pendopo mosok ora ditambahi sithik-sithik. Boleh ketemu Pak Narno bolak-balik bolo dhewe Pak ngene Mas. Kuwi aku sak klimahku aku ora seneng kaya ngono kuwi. Nggih. Seniman kok ndremis. Nah. Saru ning Klaten ki ora budaya kaya ngono kuwi. Isini-sini wong Medion tekan Klaten ndremis. Ora entuk kaya sepurane. Sepurane sepurane nek wani nyuwuna. Ngisin-ngisin ke. Nyuwuna karo Pak Bupati, nyuwuna karo Ibu. Terus? Aku jalukno sisa. Sanggitmu apik lho kuwi sanggitmu. Malah kok kirene kuwi. Ha menawi Cina ndra pindho kere kaliren sedaya ngono to. Ora apa-apa mung ngarep poso iki nggih Mas. Wah, iki engko nek wis bar tanggal 21 Agustus ki. Wah, jadi. Wih, karo inget-ingetan. Apa enek tarweh kok nanggap dagelan ra jar enek. Wangsamu. Nek wayangan mesti. Wayangan ki lanjut ora apa-apa mergo nek wayangan kuwi ra bar tarweh mulai ngono lho berapa-apa dek inggih mugi-mugi yeah. Gusti ngijabahi Mas Kirun Bu Yati meninggal yes. Kadang dalang insyaallah badhe nindakaken safari budaya ing wulan Ramadan nggih safari budaya mangke mugi Klaten nggih kebagian nggih Mas Kirun nggih pasrah mawon Pak Bupati wis jelas pun niku pun dalang 300 dalang Pak mangke sowan wonten Klaten kampanye kampanye dalang. Kampanye sapa nyalek ya ora dadi kok kampanye. Gambar kadung pas. Ora apa-apa nyalek ora dadi ora apa-apa ning rak wis stres. Ayo. Eh. Eh ya apik kuwi apik. Aku wingi ya nyalek tak kandhani. Terus. Biasa ya nyalek to. Wah pripun to? Pun kulo niku nggih tangga kula. Ayo Mas, gawe masjid. Karpat tak tukokke sing anyar wis. Gak dadi jalur leh. Awak ora dadi nesu aku metantreng-metantreng e. Mbroke masjid e. Malah edanmu malah nek wong cerek klatene ora kaya wong gonku aku ndek tangga tenan. Apa? Ponorogo. Wah, hebat. Turu-turut kali sempakan tok lho. Nek ra tanggaku ra enak kuwi kok. Nika nyalon bupati nek niki. Nggih, kula pun mboten Mas, kula malah ngesake sing nyalon-nyalon ra dadi. Neng arep piye wis pinilih kok. Inggih. Sake tenan surat dadi gambare iki le masang ning wit dipaku sirahe coba. Nggih. Apa enek calek kok suwek matane ra ya rek. Sake to kuwi kok. Inggih. Wis luwung ora dadi. Niki ngono Mas Kidul. Niki enten dagelan mlesi to. Omong opo 750 kok meneng e. Oh nggih nggih pun pangangan menika Mas Kirun pun pangangan menika anyar katon tumar klater anyar katon nggih menika Banyuwangi menika saking Banyuwangi dados uber-uberan nggih alhamdulillah niki wonten Klaten kula sak niki wonten Bapeda ten Bapeda Bapeda Klaten lho apa kuwi bagian peniti dalang kuwi lho ini ya ora nyapa-nyapa mung nyunduki ngono antok kuwi. Iki ning kene jane iki mike kok nyetrum ki piye to Mas aku ape omong ape mike kok disetrum ya ha iku mergo dilingkuhi abang ora kuwi ya kena asap kowe iki mula aja njurak santet lho Banyuwangi sampean lak gelem lah masa tak lungguhe kok nyetrum po bokongku ki mengandung diesel apa piye lho nyatane coba saiki ra ora iya mbok mau piye nyetrum nggih dipun gantos miksane sipun anu mike nyetrum kabeh mike iki ngerti nek rupamu kaya diesel iki ngerti mula duwe irung kaya sekring iki padha lho kowe kaya anak Yuyati ya irungmu kok mekrok-mekrok piye ora kaya ngono kowe mbak-mbak rupaku ala anakku bagus kae yo irung iki kerantri irung kok wong telur enek sing bagus sing sitok atret sitoke mekrok
Ah coba iki rupane ana sing apik ya malah dadi bupati, mulane ya dadi dagelan. Bupati toprak apa piye kok. Menika asmanipun Mas Percil. Mas Percil nggih, kula asli Banyuwangi. Ora kowe kok ketoke susah kirene apa tokno seneni Bayu lho engko. Oh iya. Gusti. Lagi eling. Aku meneng kene mau iki jenenge wis mikir. Mikir apa? Golek ya dekku. Gula yang di eh. Matos ya dek kulon. Kau Banyuwangi neng. Banyuwangi rene ki nomor siji nih ki apa nih silaturahmi karo wong kene nomor loro nih. Gula ya dek ku sing jeneng Irawan. Oh Irawan. Enggak. Sing endi ki an? Jalur Bu Irawan jeneng. Terus? Kau yuk kene kau uripku kok sedih ram. Nyabon tak jelas no kok. Iki wayahe seneng kok meringis ning kene. Ya ora jenenge iki Rawan celukane Rawan atuh-atuh Banyuwangi rene lah kok teko tengah dalan ning jalan tol. Iki tulisan Rawan kecelakaan. Wah. Rawan kecelakaan. Seta. Iki pesenane kanca-kanca. Nek ra motokne nesu. Seta sik. Kowe kok Banyuwangi nang Klaten. Golek adike. Di samping ala barokah hari jadi Klaten, mados adike ngaten lho bocange. Jenenge Irawan. Jenenge Irawan celukane Irawan. Teko kene nang prapatan Klaten. Tol prakat-prakan. Klaten. Nang Klaten. Nang prapatan Klaten. Prapatan nek tulisan gedhi. Piye? Ireng ngono. Heeh. Irawan kecelakaan. Lah terus aku yang sedih. Kuwi ngene lho karepe daerah kono kuwi sering terjadi kecelakaan. Tulisane gak akeh ngono kuwi. Ya mung Rawan kecelakaan tok. Nang daerah kono kuwi akeh kecelakaan. Tulisane gak akeh ngono kuwi. Ya mung Rawan kecelakaan. Kaya ngene lho. Kaya bola-bali cah pekok wis ndelalah kaya. Bocah ini lho. Kowe ra iso lapor Pak Polisi to? Lapor Pak Polisi. Terus terang aku ning polisi daerah Klaten wedi. Kok wedi? Nah, ketara ngono tebak. Lapor polisi enek tulisan polisi 200 meter ndah ne dhuure. Tak bayangne gila, wedi ta aku. Urung cethuk polisi nenek tulisane polisi 200 meter ndah ne dhuure polisi. Kuwi jarake 200 meter. Ora enek tulisan jarak ya mung polisi 200 meter tok. Lah Klaten iki ana meneh Bakul Sate iki 500 meter. Wah, kalah. Coba prenge sak pira kuwi ayo. Lah nyunduki piye? Sate kok 500 meter kuwi ayo. Gek sing mangan sapa? Ya beli sini 200 meter mau ono sing mangan. Wis tak tokne. Diprenguti. Kok ngare nyandek kok disik-sikan. Kuwi ngene tapi dibalang. Nek mboten dibalang Bayu tenan niku pesenane. Rawan kecelakaan sok ben jen, anu gantine jenenge sinten gawat. Bapakku gawat ten ning kene ditulis gawat darurat. Oke, niki bintang tamune tasik setunggal. Sesuk ditakokke. Pripun? Golek ya adimu kuwi sing rawan kecelakaan to. Nggih. Ditakokke nggone saat neng nggon TV ya. Saat sinten? Saat sapa? Saat adzan magrib. Mesti ketemu. Oh. Kuwi omahe aku roh kuwi aku roh. Jogja dan sekitarnya. Iki edan kabeh kok iki. Telu kok petuk kabeh iki jan. Ning ampun ku wantos Mas Kiru ampun ku wantos Mas Percil cekak nek sing jeneng Seniman Klaten iki pun kupen saestu. Wah, nggih. Menika mawon mugi kawurnian Mas Kirun. Nggih. Diadakan lomba kerawitan piala Bupati Klaten lho. Lah niki lho. Dan uang 10 juta sebagai hadiahipun, cobi. Yo, yo. Tiap peserta diberi uang tampil 250.000. Lho. Hadiah 10 juta. Nggih. Nggon kula niku lomba dalange 750 lho. 750. Pialane cilik nuko batrok. Aduh wis jenes. Sinten binjing kawitan menika tanggal 8 Agustus menika. Oh, napaning pendapi Pemda mriku jadi lomba kerawitan. Nah dereng festival ketoprakipun. Lho wonten. Wonten cekake. Oh ambim. Kesenian Klaten ku gesang sedaya kok Mas. Napa ta sik enten toprak? Lho pripun? Lah ten Jakarta telas lho Mas. Lho. Telas. Lho dipangan sak yogone sak sindene. Kae bakmi toprak. Wah wis malah. Lho bakmi ya digawe jeneng liya kaya bakmi ketoprak. Ketoprak kok didahar.
Festival Ketoprak tahun 2009 menika. Di desa masing-masing pada bulan Juli Agustus tiap peserta dibantu uang 1 juta pripun. Nonton niki saene. Diatur di Klaten tasih ngrembaka Ketoprak tasih kathah Mas Kirun. Ya alhamdulillah. Lah niki wonten bintang tamu malih. Mosok enek. Wonten malih. Nuwun sewu. Ora. Wong telu. Terkayar mau kek ndi? Niki Mbak Yati rak nuwun sewu kangge sing sepuh. Niki lari tasih alit. Nggih. Tasih timur. Nggih, langgame pun sae. Nembang klasike pun sae. Niki nembe umur 28 iki sak pira ta? Niki nembe kelas 2 SD. Kelas 2 SD duplikat bual jinah. Ora ta? Duplikat bual jinah. Nggih. Ambot pun timbali mriki. Monggo dipun papak walang kekek. Walang kekek, Cok. Monggo. Nggih, Cak Slamet. Dimethuk lari tasih SD kelas kali kalau mangga mangga terus bablas ning mriki pinggir kotak mriki. Jan pakem tenan. Ya won. Oh alah Mas Kirun nyebar dosa kok sak nggon-nggon. Nggih. Jare kaya duplikat bual jine kok masih metu jurang grawah. Ora bintang tamu sing jare sih bocah SD iki. SMS iki lho, SMS e. Bintang tamu kelas loro SD. Anak iki ora bocah, ora ngerti cah edian nek iki. Ora ngerti nek wis batang kaya ngene iki. Si mudeng ya. Aku ya wayah bungkus to lak sinden. Napa kok nesu? Kelas loro iki lak ya sik imut-imut ta iki ya wayah brongkos to. Lah iki amit-amit aja kingku nek wis nuwun sewu lho an bucange. Nggih. Ati-ati lho yo iki ndelok. Delengen. Ah kaya kentongan to. Alah. Cekok. Cek. Nang TV delengen. Kayak bandul kunci lendase. Ile jeng dalu bujange. Ile jeng dalu. Kenep ngono kok. Niki jeng napa? Nggih, monggo sak kersa. Ses. Waduh. Nggih menika ses klobot. Ses ki rokoke padane. Wong kok ngeses. Nderek anu tas aku ra wonten Klaten. Oh nggih, nggih. Nggih, menika hari jadi kula nggih nderek. Nggih. Bunga wonten mriki. Oh, nggih, nggih. Bar kula wau campur sari. Nderek kungkum ten pengging, Mas. Mas piye? Kok Mas? Bu, Mas.
tenanu pengging yu pengging kok mriki kowe iki aja sia-sia lek ngundang kula wau kula radi randhet sebabe napa nggih kula sonten campur sari wonten Gunung Kemukus oh jih, campur sari nggih nggih sak kira iki campur telek ati ya meloko pesindir nek campur telek apa aku iki kandang sapi apa piye ya aja nesu ora mas aku ora nesu kok sinden kok nganggo akeh ini ora edian ora pancen aku iki trah trah edan trah Ponorogo kok weh kula nuwun sewu mbak nggih paling asma sinten Endang Kulino dimangsa dipun mangsa sinten ingkang kersa napa ngatasi nek pas mendem wong kula niki sinden jagane wong sing mendem-mendem niku kok. Ora mendem iso ngatasi kaya. Iya. Kaya doyan. Karo Yuyati jejer tak sawang dan pripun? Kaya bawang merah karo bawang putih. Ha Yuyati iki bawang putih, lah iki bawang go nyambel terasi ka ambune ra enak. Ora bawang, Mas. Brambang abang, brambang putih. Brambang bosok kuwi. Sawangan iki ayu lho deleken to. Suka ngarep lho deleken lho. Apike kaya ngene. Lho seksine enek lho kaya. Lah nggih Mas Kirun. Mun sinden kok punuk. Punuk napa niki tumor kok, Mas? Oh, tumor. Tumor. Duwe penyakit tumor to kowe. Anu gonjolen. Wong aku sinden yo ngrangkep anu mikuli banyu lho, Mas. Dek, aku krungu kabar jare wingi kowe meteng. Terus ya lahir bocah apa? Ora, Mbak. Tuyul. Piye to? Lumrah iki ya bocah. Aku iki kan jane dikabarke meteng to. Lah bapak iki bingung aku. Jane ya kanca-kanca iki enek ning kene. Sing ngetengi kok. Ya jane. Didumuk sapa? Bapake sapa? Aja seru-seru omong ndak isin. Aja kok kandhane lho ya. Ora. Aku isin aku saleh. Ya sing aku sing doyan. Sing doyan. Sing ngendang kuwi. Sempet. Arta jam. Sing ngendang ki Pak Wito. Lah njeng kene iku. Oh, Mas Wito. Petho tilasan lawas ki kita. Asem tenan. Piye, apa sejarah karo Pak Wito apa sejarah? Wonten to. Anu klore di SMS. Salah. Ambek ngene omong iki. Ku lho nganggo S S S M M S S SMS SMS. Langsung ngendang bar. Anu wonten hotel Solo menika Novotel. Hotele ya apik. Aku langsung pesan kamar to, Mas. Weh, kula mun kamar tahanan. Kamar hotel kok tahanan maling to piye kok ya? Lah ngenyek karo aku kok nemen-nemen to ya. Kamar tahanan ki nek ning kepolisian iki ning hotel iki sing dipesen kamar kecil. Iya. Penak. Dadi mung cilik dadi. Iya. Dan kesenjangan pun dikencani kali Pak Wito. Iya lah kok kalau pun seminggu temeriku piambaknya mau jadi dugi tuh. Pak Wito bener apa? Bener apa? Terus kalau niku pun nganggep pakaian tipis ngapain niku? Hujannya plastik apa? Lah kalau elak kurban tuh nganti ngontrak nih rumah kalau lagi bayar hotel niku. Nah, seminggu 600 ya seminggu piro Mas? Gak teko? Gak teko? Terus? Aku kudu tuh. Nah aku ya wani loncat ke lantai itu tuh. Ya lho? Mati no? Iya. Ora apa-apa latihan goblok. Dulu. Mati yo latihan iki sampean iki. Perkara putus cinta kok nganti meloncat. Aku yo ngendhat ning sir rokok. Ya apa yo kene. Niki sinden kondang, Mas. Ngaten. Nggih. Pesinden. Kula nuwun sewu Mbak Endang. Benar pesinden nate nyanyi wayang kulit. Nggih, nggih. Dalangipun sinten mawon, Cobi? Swargine Kinarto Sabdo sampun nate. Sampun nate. Elok hebat men. Menawi kladen menika Pak Mujoko. Pak Mujoko Swargi. Elok elok elok. Nggih terus. Mbah Kesti. Swargi nggih. Lajeng Pak Gondo Darman Gondo Buwono. Swargi. Nggih. Sik-sik kok pun sedo kabeh ta? Kula niki sinden Pak Gebluk ngoten. Lah kok ora melu sisan. Anu serate ical. Napa iso mati niku benjing garing kok. Ya kayu opo piye kok iso. Oke, dengi tanggapan ngene iki langsung gawa nang UGD. Napa? Lah masang idep karo lem Alteco. Mripate PC sisih. Pas rampung lu tak coplok gitu sama tante. Kita baik kene, Mas. Jahit. Lah iki wis maju ngono kok mripate tiga irmuan kaca barang ngono. Dia ta. Malah kaya mecicil. Sinden nek sikil metu jalune. Lah iya.
jane lumrah jago apa piye kok ya kok ramen lho pancen ampeh anak ora duwe disia-sia Bu Yati jane pun sae nggih nggih kebayakipun sae jaritanipun mawi wiru nggih namung kuciwanipun kok nganggo anu rangkepan kaos ireng wah ya ora patut itu mboten nak bocange lha niku kok nggo rangkepan kaos ireng oh pancen kulite ireng kok Oh, alah ngelok ning kulit ireng nek sing kaosan. Apa enek sing ndek kaosan iki ya enek. Ora nesu. Ora nesu. Ora nesu wong Mas Anem kira urung preso to? Nek sak tenane kowe iki sinden meko kira urung preso. Urung. Sesuk dikerok. Kerok karo beling. Iki malah jeru lho iki. Kono ireng malah kene meko. Ora apa-apa. Suwantenipun dipun cobi Bu Cangik monggo. Nuwun sewu Mbak Endang badhe nyekar menapa? Gending napa sing pun ngertosi? Kula niku saged kula nembe gambir sawit. Lho, sae ngoten. Sae. Lajeng napa le? Kutut manggung onang-onang. Wah, sae. Lajeng blindrong. Blindrong saran. Nggih. Blindrong sidane iki lho. Elo-elo kali beber. Lho, gedhe-gedhe nggih. Lajeng kukur bawuk. Iya Kleru. Astagfirullah. Oh, ngurung titis kok sing ngarani. Sindene nek jemotos ya koyo ngono kuwi. Mbak Endang, sanes niku. Sing bener niku cucur bawuk gending petalon. Cucur bawuk kok kukur iki lho. Kukur sirahe kuwi opo? Ketoke tetesan banyu mbok tetesan apa mripatmu sing kena LTK kuwi ya PC kuwi nek nek iki ya iso kukur tenan wong iki eksim wah iki jeru sindeno berpenyakit koso ora eksim kaya kadas malah mbok cobi kula badhe cicip-cicip anu mawon Mbak Endang monggo ulur kambang saged to pun male ular gambang, ular kekat, ular jaran, ular jeruk. Kok niku saged nek perkara ular-ularan saged kok. Wong niki sinden gatel iki kok, Mas. Sinden kok iso mbok cobi monggo ular gambang. Rati maju jeng, wah jan. Monggo jeng. Ayu tenan kok. Kula nuwun sewu mawi cakepan menapa? Cocak rawa. Cocak rawa. Nggih saged. Nggih, cobi-cobi. Cobi-cobi monggo, monggo cobi. Pelak Mas Lendro. Selendro tamper pelak, Mbak. Lho. Pun kajenge mawon saunine tiyang nek badhe ninggal weling nggih ngoten niku. Nggih. Modele kaya omongane ninggal weling. Wis merusut. Iki akeh dagelan tuwek mati lho. Jomo. Cobi monggo. Mas Wit. Aduh. Suwi ra petuk Pak. Ketemu aja tak melat-melet kaya kadal. Lah Mas Wito ra ta tumbas herder kan sami. Oh. Ya pancen aku kirek lho Mas. Monggo. Kuco pemelempar. Kok gudi men to. Tenggorokmu kuwi sing gedhe. Cocokne karo gorokmu ngono kok. Manggis kulempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocok kaya gak meli anaknya gondol gendruwo lho ya kanca-kanca pengerawit ki ya menyesuaikan nek sing nembang ki Bu Dewi Mbak Rusyati Mbak Darsini ki klasik iki rak kanca-kanca ngerti nek gak meli jim dadi ya disesuaikan makasih jaman edan waktu ora pipeng cengkok blarak sineret ki ya iki ra awa wanci bengi prawane nangis wae
rawa cowok buntute yente goyang ser ser aduh penak buntute sing akeh ulune ah yente goyang ser ser aduh penak buntute sing akeh ulune ah yente goyang ser ser aduh penak aku ki kan wis suwek. Eh, tuwek kok suwek. Nek nembangne dimbu ki ya gelo, Mas. Padha karo nu abis kudune medhun terminal Klaten kok teko Prambanan ya pekel. Mergo balik nah ngono lho, Mas. Ora apa-apa nesu, sabar-sabar wong kowe ki ming diarah patine kok ora apa-apa. Gelendang. Apa yang ngono to diajeng? Waduh, semangkin. Iki semangkin lah, iki prihatin banget. Iya Mas, mangkene. Menika nembe ular kambang. Oh ngaten nggih. Liyane ya iso. Klasik. Klasik. Kowe pucung ayo. Ngelmu iku. Ya. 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 Ngelmu iku. Aduh sayang, main-main mah lah wong kowe sing marai. Yang ngono-ngono penak iki kok iso kowe lho bocong lha aku urung lair wis nembang kuwi lho nggih mosok bae iki sinden kondang kok jenenge mulai tanggapan mesti digoleki sing ndi omah aku iso perkarane opo-opo ketut aku pengen nggo tas gedhe iki ya gak ada piring maling apa jenenge aku nembang kelakmu iya ngelmu Bocok ketoprak to. Ya ya. Alah-alah ngono ae. Piye? Mas Wit. Jangres. Atiku kok jangklegan dina iki. Petuk Mas Wit. Petuk Mas Wit. Mas Wit. Ya. Ayo. Mas Wit. Mas Wit to ngono terus nyekel gandhen kudu mentung sirahe. Ayo. Ngelmu. Ngelmu. Iku kelakone kanthi laku piti wali jambu hop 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 piye ta hop hop piye kok malah ndeledek yang dindi ngono kok sumbar ngono kok ciri iso Mbak Endang Klaten ku nggon seniman lho gedung kebudayaan lho nggih ngertipun kok Banarto kowe lenggahe ana kene kok. Jur pitik walik. Ki piye? Ngelmu iku kelakone kan. Ngelmu contone ana sing malu yo. Ngelmu. Rungokno kupingmu ya, Dul. Dul piye Pong Abdul kok piye kowe? Ngelmu. Ngelmu iku. Aduh sayang, main-main mah lah wong kowe sing marahi ya ngono-ngono. Penake kaya ngono kok malah aku mau ngarepane ya padha. Padha ning ngurine. Lah ngarepe padha ngurine ra padha kok. Ora terus pitik walik. Ngilmu lho jelas ta? Iya iya. Ngilmu ku kalakane kanthi laku pitik walik. Wes. Wes. Wes dicontoni penak-penak lho. Aku ya mlotrok ning ngono aneh. Ayo ngusin-ngusini to. Percil kurang ajar iki. Iki sia-sia jenenge. Sindane dikelontok. Ya ampun. Sirahe blinget. Alah, Bayu kok ya wis nguncali korek. Iki sia-sia karo wong tuwa. Lah pripun wonten niku lho, Bu? Ayo gak ngisin-ngisini kene ta. Aku jane sinden mau rambutan. Orang ngono kok ya kebang. Ning masih ngono ya.
Nggih. Mas Percil. Pripun? Niku kadek dayane ngluwihi lho. Napa nggih? Kadek dayane ampuh niku. Oh. Sek saestu. Sekti nggih kanca-kanca. Lho, Sekti Mandraguna Tuban kok. Biyen lho dereng pirsa ta. Kadek dayane nang pirsani. Pun. Dijajal, dijajal mboten ca. Dijajal. Lho, iki lho. Apa ta, Mas? Coba ndelok-ndelok kadek dayanmu. Duwe lorong semener ati jajal-jajal. Aku saiki wis ora sekti. Ora aja sekti Mandraguna kok. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal jopo aja nggodho. Gending lakune patet, lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya, lain belalang, lain lakonnya, lain koki, lain masakan. Loh, mekan. Loh, mekan. Iki lho Jawa Timur. Waduh. Tuban nih, ndas enak geni nih. Elok tenan. Iki nun sewu. Mohon izin Pak Kapolres, bukan kami mau meledakkan bom, namun ini kepala ajaib Pak. Loh. Iya. Oh. Mekan elok tenan. Sirah metu geni nih. Ampuh ya. Mohon izin Bu Narno, barangkali arep nyumet kompor gas Bu. Besok kepala ini bisa digunakan. Iki wong sekti tenan. Sekti. Ya ta. Kabang. Kabang. Jerene Tuban. Oh, alah golek panganan sacoko tandas kurmu. Ndi ora nembe metu genine. Ditutuk muni lho niku. Napa nggih? Ya turi kok. Napa nggih? Wah, sekti. Ambakmu sak gundul ning ditutuk iso muni kok. Oh. Pengpengan tak lho diaturi kok. Lho. Sedo asale saka tela. Parti dodo angko bayaran piro. Tambahi lho Pak Narno. Ndasku kurba. Entuk pancatan. Nuwun sewu, mustakanipun dipun agem, Bu. Nggih. Walah. Mas, tekan lampu. Lampu kok padam to? Kuwale. Kuwale. Kuwale kok padam. Ha. Ha, nang ngene malah kaya brimob. Pak Kapolres, dalem mboten mampir lho, Benjing. Waduh. Ayo nyiapke anu, pasukan disiapke ayo. Dendreng, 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 dendreng. Saya adalah komandan klepon. Peleton. Peleton. Pasukan masuk dalam barisan. Bener. Wes bener. Bener iki bener. Gak basiran to, Kak? Gak basiran. Biasane kowe nek banyol basiran iki. Iki mau apa to? Barisan. Oh ya bener berarti. Ya wes. Ya serasa banyol nek. Nggih, anu nomor sewu Mas Kirun. Nggih. Bu Yati. Nggih, Mas. Menika penyuwun saking masyarakat Klaten, mboten kita namung sekelimah menika Pak Bupati pun naturi paring pasumbang nyekar kok Mas Kirun. Suwantenipun. Oh, ngangeni kok. Ngangeni. Nggih. Bupati kangge njampeni kalian Mbak Endang ing nembe kula menika nderek mangayu bagya kae nderek bersyukur. Inggi. Generasi muda bangsa Indonesia tampil untuk menjadi pimpinan di setiap daerah. Yang inggi. Termuda adalah Bupati Klaten Pak Narno. Alhamdulillah. Mataraman co, monggo. Monggo, Pak. Metuk Bapak Bupati. Monggo, Pak Bupati. Sikarane wah
Wilujeng dalu Bapak Bupati. Wilujeng dalu Mbak Jange. Ih, alhamdulillah sembah nuwun kepareng minggah panggung Bapak. Nggih, matur nuwun sanget krawanipun Mbak Jange. Sampun. Nggih, sami-sami. Purun kersa ngibur sedaya masyarakat kula ing Kabupaten Klaten. Amin. Masyarakat ingkang tansah kula tresnani lan kula banggaaken Mbak Jange. Dalem sak kocoke sembah nuwun dipun timbali malih Pak Bupati. Nggih. Niku aklamasi kok Mbak Jange sedaya. Pak Bup kedah Pak Anom ngaten nggih. Inggih. Sembah nuwun. Nah, nggih. Matur nuwun sanget niki rawuhipun Mas Kirun. Bu Yati. Sembah nuwun. Mas Percil. Mbak Yu. Lah menika jurang grawah. Ha nggih. Niki wajur diwenger. Mbak Yu. Madhep rene kok iso diungkek. Bapak dawuh kok saya orang legewa. Nggih. Mbak Yu Endang. Paling cantik dhewe. Amin. Dawuhipun anu ibu paring dawuh kalian Mas Kirun. Mas Kirun gandeng iki hari ulang tahun Klaten yang ke 205 mang goleke pesinden sing Rainaga. Ha niki tak pun sampun kula betaken Pak Ndra, Pak. Wanita Rainaga. Panjen rai kula kados gayer menika. Betaken nuwun sewu bojone. Klaten menika lak pertaniannya luas sangat. Oh nggih. Wah tanahipun subur. Saestu. Semongko saged sae. Nggih. Napa melih pantun saged sae. Oh saestu. Menawi badhe nyobi melon, Pak, monggo winihipun menak sagedipun benjang. Mawaton cemada. Apa enak wong edok gelungan ngene iki piye enak. Eh, malah kaya swargi Bumuji kok. Bumaji napa nek ngaten malah kaya Pak Denjali. Monggo bapa badhe keparing nyekar menapa? Nggih, Mbak Cangik niki putra kula niku sing setunggal nembe panas pun mantun. Sing nomor kalih panas mantun. Amin. Niki wau sonten kok sing alit melih panas mantun. Nah, kula menika badhe napa niku nyuwun putra Nusantara mawon Mbak Cahe Bowo putra Nusantara. Oh iya Nusantara putra kula lan sedaya masyarakat kula Pak Bupati. Amin. Amin. Insyaallah insyaallah Klaten bebas dari flu babi. Sebab awit dalu menika babinipun sampun wonten niku. Penangkalipun flu babi ya nggih. Menika terus bebas masyarakat Klaten bebas dari flu babi. Nah, menika wau Pak Dandi Mbak Cange, Pak Dandi menika piantun ngawi. Oh nggih. Tonggo. Pak Bub saene Mas Kirun niku nggih parian Jawa Timuran. Oh mangke. Siap julajuli. Oh siap siap. Siap siap. Siap. Menika malah kalian Pak Dandi sampun dipun museumaken wonten Trinil. Dipun tinting Pak Penggender ingkang Sura dindinganipun. Neno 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 anakku tak lela lela neno cuma nengo aja nange pripun Mas Kirun elak ta opo ilmu iku kelakone kanthi laku pitik walek opo ya ben menyenisane kuwi tok angger kowe njaluk opo waton ojo pijer nange Mas Kirun dawuh kula menawi janipun kepengin menawi Pak Buat ini ajar ndalang kok Mas Kirun saenipun ngaten besekipun sampun kecepeng gitu pun malah sewanten sampun kados ngaten to antawacana mesti gampang wong Pak Bupati sampun wonten
napa niku dasaripun swantenipun saya. Lah iki basicnya sudah bagus. Nggih, sok-sok dalang malah suarane elek lho. Lah niki bupati suarane nggih kula enten dalang malah dikrutuk penonton. Sinten tengkeng tapi kepar dahar mereka tuh. Tapi pilek kok panjen pilek kok. Kak Buati ngasto dalang, aku sindian. Alah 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 alah. Aku ndelok tak bedil kok dodoan. Serik ta serik ta. Serik. Ning nggih sae kok Mbak Endang sindian apa ta? Oh kuwi sinden temungkak nggih sae nipun sae. Neng nek niki enten malah murah kapi. Oh, Pak Bupati dalang ngasto niki wonten wis mesti rampung gawean. Sebabe masang genjot golek debok nata terok cukup klothok mawon mengke wis. Monggo Bapak. Bu. Pun papa mundhak sedih. Bece ayo mesem goyo. Gregele Mas Kiren jan mat angger tak kutang kutang dewa sane jabang bayi. Muka muka dadi bocah kang utama. Tepuk tangan kaki Bapak Bupati, Bapak Ibu. Matur nuwun Mbak Cange menika. Nginamung kepareng nggih. Paring bawa kemawon, inggih sembah nuwun. Matur nuwun sedaya karawanipun, Mbak. Inggih, Bu. Yati, Mas. Are matur apa, Mbak Endang mumpung. Sehat walafiat. Kene, Pak, mau diduduki mau njuk ditambahi. Nah, iki. Tambahi sih. Cara aku nggawa gandhen tutuki neh ati. Gang 100 Pak Buati. Sak tutukan 100. Nggih. Monggo, Bu. Nggih, nembah nuwun. Mbak Nara, nggih nembah nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Suwun lho Pak Bupati. Suwun lho Pak Bupati. Pandandin, dalem bisa mampir lho, Pak. Kaya kenal-kenal lho. Orang anu mau dibeling karo Pak Kapolres di dawe mampir arep diparingi busana. Alhamdulillah. Saestu to, busana. Saestu kok kenang-kenangan anu Polres Klaten. Polres Klaten awakmu kon mampir ing kantor Polres. Nggih. Arep paringi klambi biru, tulisane tahanan Polres Klaten. Rono. Kuwi gak anune maling-maling to. Ula awakmu lak gali. Monggo salah setunggal monggo. Bu Dewi Marheningsih keparenga. Loh. Wah, Mas Bayan. Nggih, Dik Lurah. Kok wis teko ya? Pripun kabare Mas Bayan? Sae, kula wau bar korupsi teng kecamatan. Kok korupsi to? Niki lho, mlumpuk nih. Konferensi. Konferensi teng kecamatan. Konferensi kok korupsi neng kecamatan. Piye kabare, Yan? Sae. Oh, syukur. Niki pengajune dusun mriki rondo-rondo nggih meteng sedaya. Yan, iki wancine nglumpuki penduduk. Nggih. Ayo dipucuk kentongane. Ayo, Yan. Wis wancine nglumpuk penduduk, ayo di ayo kentongane. Diundang penduduke nganggo kentongan, ayo. Kene, Yan, iso apa ora to, Yan? Contohnya piye ta? Riyen kula contohane nggih. Nah, iki lho. Kuwi ngundang penduduk ngono kuwi kentongane. Ya Yan, tutuk Yan. Iya, bayane gitu. Oh, wong kuwi kok Pak Bayan iki ya kuwi nabuh kentongan. Ha iya ta. Yo. Iya ta Yan. Iya ta Yan. Iya ta Yan. Tutuk ta Yan. Kowe iki sapa ora? Kocluk opo piye to? Bayan wis bosok. Aku jane ya kulino lho, Kampala.
Nutuk ya ditelok, ya didamek sik sing tengah iki. Ya ya, aku ya banyak. Ono kentongan rak bolong, sing bolong ki tutuk. Lho, goblok men ta Yan? Wong nek ora godak. Grayai sik. Nek anu kula grayerin Gus ora. Iya, iya. Sing apa? Grayai sik. Nggih. Sapa ra ta Yan? Wah, malah kaya ledek munyuk. Oh, kuwi lho diwaki ngene. Asem. Tibae Mas Banu. Sapa? Mas Banu. Bayu kok Banu. Mas Bayu. Mas Bayu kok Mas Banu. Diwas kene. Ora, wah ambune. Sirah kok mambu tape. Iki pancen isar mateng lho Mas. Monggo Bu Dewi pun aturaken. Putra Nusantara. Monggo. Iya, di Jogeti. Iya. Perlu matos menikah mau langgam Putra Nusantara dening Ibu Dewi ya Nduk. Iya Mak. Mas Sindirana nggih sak sok. Iki Sindirana pita endang. Endang. Iki iso dadi sinden kondang sedakohe. Aweh. Agus Menco. Ngamale. Ora wong njaluk tak kei TV berwarna 21N. Waduh. Waduh. Kowe-kowe. Iya, terlalu. Ya kena disetar. Ya ora kena ora nang mesine Mas. Lihat apa nih? Mong atok. Ngomongne. Monggo Mas Giarto pun aturaken. Salatullah. Salamullah.
Sampun katur menika kula lagun selawat dhateng nggih Mas Kirun. Kagatuh barokah ing selawatan menika saged bersinar selamanya ing klaten menika nggih Mas. Alhamdulillah. Amin. Seger waras, panjang umur, murah rezeki, kuat selamat fid dunya wal akhirah. Amin. Amin. Amin.